Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Ramadhan Novianto saking sedasa TKR 3 SMK Negeri Jumantono. Dan mriki kula badhe nembang tembang pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mrih ketarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.